ngilangi kanepson nggo mikir sejatining makhluk sejatining titah. Itu tuntunan. Nganggo lara urip nganggo mati. Iki niki Gandengan. mboten iso dielaki, takdir. Gandengan niku Mbah. Ayo ana bedane sejatine ilmu apa ilmu sejati? Nggih, ilmu sejati. Kan? Ilmu sejati. Nganggo lara urip nganggo mati. Iki niki Gandengan. mboten iso dielaki, takdir. Gandengan niku Mbah. Takdir. Menurut contohnya mengawan bengi. Ha sengenge iki lakune urip e. Nyidul saka wetan, padha wae kula njenengan dilahirke dari rahim ibu. Anjur urus jagat mlaku ngulon. Nah tekan kula nang slup. Besok angslup besok ya tekan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih. Ngalami kabeh ora kok urip langgeng. Nang donya ki mung sepira. Sediluk Mbah. Ora isih langgeng nang kono. Nek kula ngrasake nun sewu, nikmaten rika kalih nang donya. Nek ora nikmat nang kono ngrekoso nah ya Gusti Allah kula balekke donya mawon. Nah Gusti Allah mau murah e. Nggih. Mula nikmat. Nah, kula urip jenengan niku itu tuntunan. Dirasake ben ngagem dienggo anak putu. Mula jangan istilah aja ngumbar hawa nafsu. Nah niku Mbah wonten tembung mekak babakan hawa sanga niku nggih termasuk nafsu niku berarti Mbah nggih. Arep mepek gawa arep babakan mawa sanga menika ra dalem sewu. Niki nggo ngilangi kanepson nggo mikir sejatining makhluk sejatining titah. Mboten kok njur kira saya, saiki do saya. Mboten angsal niku Mbah. Mboten angsal. Kula jenengan monggo. Ayo ora monggo ayo. Nek kula ngajak ayo. Bebarengan padha dikelakoni krana iman lan ikhlas. Tansah sabar. Mula wong Jawa pirang-pirang wedang awe kadang, bening ben bening penggalihe. Nek rika wonten wong kenduri mboten? Wonten. Nganggo sajen-sajenan mboten? Nggih, tasik wonten. Mula tumpeng robyong. Metune sing lempeng. Jadi pengucap sing bener hukum nganggo hukum sing bener. Tumpeng. Robyong karo-karone gambyong. Awan bengi gedhe cilik bejo Cina kala kepenak lanang wis akeh sithik. Nek ana makhluk ya ana sing nyipta, ana sing kagungan. Ra mung mula nganggo pisang raja. Niki ajaran para wali. Pisangnya pitedahe gesang. Napa Mbah? Pisang niku napa? Pisang. Nggih. Pitedahe gesang. Pitedahe gesang. Pisang nek cara anu gedang. Nggih. Ya pitedahe gesang. Ana pisang lanang, pisang wedok. Mboten. Mboten wonten ta? Ah kok manak kok ngawoh. Panguwasane sing kuwasa. Nah, Mula sing dienggo sajen pisang raja. Pisang pitedahe gesang raja. Ratuning jagat, raja ratuning jagat. Ratuning jagat sapa? Gusti Allah. Itu bermakna. Njur nganggo ingkung. Sing diingkung apa iwak pitik.
Iki contoh ora kok wong dingkung ki ora. Kok mboten damel bebek ngoten, Mbah? Kok ora bebek. Nggih. Pitik. Mula sing dienggo pitik ini bermakna. Mula ingkung ingkang kelangkung. Ingkang kelangkung sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Pitik pikirane si iwak. Sing iso ning iwak, ngiseni awak sapa? Isine awak yo. Pitik niku pikiran isine awak. Mula pitik pikirane sithik. Oh, pikirane sithik. Wis tak aturke ngarep to. Pitik mangan cuk wareg tinggal lunga mbagahi kancane, mbagani sapa wae. Nek kula njenengan ya isih wareg wadahi sarung go mulih. Lho, niku dalem 1000. Nggih. Nyoto. Niku ilmiah. Nggih. Ora menganu kok. Teng pundi-pundi ngoten niku Nah, nyoto. nggih. Terus wonten malih ubo rampene sing lintune niku, Mbah. Kados didamelaken Sono bubur, gero, sono wonten jeneng. kopi. Mula wuduk ra sego gurih. Mula urip ki ra tansah nikmat. Mula enak gurih, ra enak. Nikmat urip ki nikmat aja ngersula. Nggih. Cara tembung nganggo tuntunane rasul. Mula sego rasul. Nek Jawa niku nganggo golong barang. Sego golong. Sego golong, gumolonge ngurip nang ngersane sing kuwasa. Kita itu dikuasai yang Maha Kuasa. Aja nguasani, dikuasai. Mula golong, mula dirasake. Mula ngomong apel istilahnya. Yang jangkung niku seorang waliullah ya. Wis dhuwur ya. Putra Sunan Muria. Putrane Sunan Muria niki, Mbah. Nggih. Mula zaman semonten sugenge ngetutke kiciran putih ngitan bablas tekan Blambangan. Ngeputurke ubenge kiciran putih niku napa? Ubenge ngurip. Mula putih suci, ubenge ngurip saka ngersane Kang Maha Suci dilakoni. Tekan Blambangan 3 tahun. Nyuruten Rembang gawe masjid. Terus ngulon bablas ngaji Sunan Kudus. Sunan Kudus rakai wulangan wong wis ngerti kok ngaji. Nah, njur terus gangsanane pas mingkrasan 40 dina kula jujuk mawon. Terus ngulon bablas tekan Rembang, tekan Pasiraman, Gebanganom sak kulon Demak. Kepethuk Prayaguna. Prayaguna kek nderes. Dikersake legene badheke dunjuk didoli dit 3 ringgit. Njur Kyang Jangkung ngendika apa Prayaguna dikambil tuwa gadah calon cikal kalih dikersake kalih. Lambyur segara. Kumpal kampul nang tengahing samudra selama 9 bulan. Nggih. Tekan Gising Jepara, terus mapan sedelo ambyur segara meneh tekan Plembang. Tekan Plembang kayak ana musibah. Nek cara sakniki ana Covid niku. Musibah ditimbali Sultan Plembang. Kon nyirep prahara gedhe. Nggih nek Gusti Allah ngijabahi. Terus jam 12 bengi istilahnya salat manembah manekung manyuwun maneges ngersane Gusti Allah. Alhamdulillah dijabahi waluya temaing jati kabeh njur dipek mantu Sultan Plembang. Dijodohke karo putrane Sultan Plembang Raden Ayu Retna Diluwih. Retna Diluwih nggih. Paringi negara segar semangka Plembang kang dadi Sultan Plembang separo. Tendika senenge ming 2 taun. Nuruni Raden Putri Raden Rara Sundri.
Terus jengkar malih ambyur segara malih kumpal kampul sangang sasi tekan gijiing Cirebon. Cirebon gesek prahara gedhe. Prahara gedhe kan nyirep. Alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi waluya temaing jati sedaya. Dipek mantu Cirebon, Sultan Cirebon, jodoke Raden Ayu Pandanarum. Tendika 2 tahun nuruni Raden Mukmin. Terus pamitan ngetan bablas tekan Kidul Pekalongan. Wonten tekan distrik Prabuan gawe masjid. Terus ngidul ngulon tekan Kidul Kulon Mataram ya ten niki. Nah, ten niki 2 tahun gawe masjid Al Furqon niku. Nah, terus ten Kerapyak Kidul Jogja. Isih Rawagung alas gedhe nggo kungkum sakjroning 15 sasi. Konangan Sultan Agung timbali Sultan Agung beber ngelmu sejatine ngelmu. Nah, Sultan Agung kawon sepuh ngelmune mula supaya garwa Mbak Yu Sultan Agung Raden Ayu Retno Jinoli diangkat karo Sultan Agung penembahan Syekh Jangkung dadi sesepuh. Mula niki nek jenengan ten niki ini penuh filsafat. Ngarepan sarean ana wit kepel ro kemuning. Sowan leluhur iki ngepel. Tegese ngepel manunggaling raga nyawa sukma rasa karsa. Jadi satu. Nganggo niki. Kemuning sowan leluhur ki aja deluma-delame kemu nyucekke pangandikan. Ninging rasa tegese kemuning ana keparenge Kang Maha Kuwasa sak pinuwunku kinabulan ciptaku dadi pangucap dumadi kun fayakun. Mula ngarepan gapura niku mengko teges garapan pucaking rasa nganggo niki malih. Njur liwat lawang papat manembah manekung manyuwun maneges. Ana Islamiyah syariat tarekat hakikat makrifat. Menungso kedadian saka patong perkara lemah angin banyu geni. Iki wonten teges, tidak mudah njabarke. Mula sak nyuwing waliullah. Bener lah Sultan Agung ki Ratu Gung Binathara ngratoni sak tanah Jawa. Isih kepengin disembah. Menungsa wajibe nyembah. Aja seneng disembah, wajibe nyembah. Nganggo cara apa monggo. Tak aturke wau Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, Islam bebas. Ingin nalika Syekh Jangkung niku tasih enem niku wonten cerita mergurune nggih termasuk teng Kanjeng Sunan Kalijaga nggih, Mbah. Nah, nggih. Pancen dianu Kanjeng Sunan Kalijaga. Terus saged mula Sunan Kalijaga. Kali ini isine apa? Toya. Banyu toya. Ana banyu munggah? mudhun. Titah ki sak derma. Ini bermakna. Nah, kok jenengan wong ngendika nuti mawa sebaban songo wah itu tidak mudah kula merawani. Gampang-gampang angel niku. Nggih. Padha karo Jawa ana caraka Dadasawala. Njabarke niku ora gampang. Niku sebab ana dhewe ca dhewe. Nek globale gedhe kula ngerti. nggih. Ana caraka. Ana caraka. Dadasawala padha padudon pasulayan. Padha jayanya padha ampuhe. Ning akhire apa? Monggo bodhonga. Hancur kabeh bathang. Kok ngaku ampuh. Niku nek mbabar
nek mbabar jlentrehne setunggal-setunggal mboten angsal Mbak nggih. Wah, kula mboten wani. Nggih, balik teng Syekh Jangkung niki Mbak. Gawat niku. Nek teng mriki niki napa pesarean napa petilasan mriki Mbak? Nek dalem ana nujum-nujum liya ini ya pesarian. Pesarean. Sing ten Rembang, sing ten Pati. Patri, sing ten Jepara, ten Juwono, ten Palembang, Cirebon, Mekah niku petilasan kabeh. Oh, ngoten. Ibaratnya karang wis makrifat ngeten wis maujud. Nah ngoten mon ora rumangsa bisa. Ini karena Allah. Bali mriko malih. Nggih. Termasuk wedarane Syekh Jangkung niku kan wonten ngilmu sejati to, Mbah. Termasuk ingkang nate disinaoni. Wiridane paling Pripun utama. niku Mbah anune, Mbah? Wiridane sing paling ampuh kula ngrasake. Menungso ki ora iso apa-apa. Wajibe nyuwun pangapura. Wajib. Kemudian cara Islam banyaklah istighfar. Nek wis berani nyuwun pangapura istighfar berarti isih urip. Nyuwun pitulunge Gusti Allah. Mula Allahu la ilaha wa la quwata illa billahil aliyyil tansah nyuwun pitulung. Jenengan tekan rikine jane nyuwun pitulung ora krasa. Nggih. Tanpa Allah nggih mboten tekan riki to. Nggih. Mula tak aturke ya wis Tuban, Jawa Barat, Jawa Tengah Jawa. Manane dhuwur banget mula wali songo waliullah wis iso nutupi mawa babaan songo. Mila le ngajarke ilmu nganggo niki, nganggo ati. Kados sak mangke niku wali songo niku napa nggih? Letake niku posisine kan sedaya kan teng ler sedaya, Mbak. Lere Jawa, Mbak. Napa mboten wonten ingkang manggon teng kidul to? Wali songo niku lho, Mbak. Manggone kok teng ler sedaya. Wah. Ten ler. Nggih. Kados mulai misale Sunan Niku rak Ampel. tuntunan to. Oh, ngoten niku tuntunan. Mula wong mati jujur ki nanti. Aler. Nggih. Kita hidup sak derma. Bakal ngalami kabeh. Mula sok ana sing wetan ki dununge apa kidul apa kulon apa lor apa jane wonten. Nggih. Niku saged diwedhar to, Mas? Nggih. Saged diwedhar niku. Nek dalem ya pun pokoke ming non sewu wis rapane dilakoni mawon ora ampun. Kula nyontoke lakune iki laku sengenge, urip niku kaya sengenge niku lho. Jedul mlaku nang donya sesuk njur angslup njur mati. Pun rasa juru-juru. Nggih kersane saged dados manungsa tama, manungsa jati to, Mbak. Lek mboten sinau mangke kan kuwatire kesasar Mila kebubluk. dalem ngeten, ayo bebarengan padha dilakoni, padha disinau. Supaya eling sejatine ngurip. Njur eling lakune ngurip. Mula ngelmu sejati apa sejatine ngelmu? Nggih, sedaya saged diwedhar, Pak. Mboten. Napa wonten bedane niku, Pak? Ayo ana bedane sejatine ngelmu apa ngelmu sejati? Nggih, ilmu sejati. Kan? Ilmu sejati. Bisa menggalih. Nek sejatine ngelmu iso disinau. Nek sing ngelmu sejati abot le ngecake. Ngelmu sejati kok nggo golek duit. Ayo nggo ngelmu sejati nggo pitulunge sepadane ngurip. Ilmu. Nek wonten ngaku tiyang ngaku-ngaku
nggadahi ilmu sejati tapi sik goleki duit berarti mboten pas. Mboten pas. Mula dalem matur. Nek biyen jenengan nang pujian Tombo Ati 5, nek aku ora iso nglakoni kula ngoten. Nek aku saiki Tombo Ati 6. Kok 6, Mbah? Lah sing siji nek ra goro kapingen 6 le nyangoni sing bejaji. Allah Ta'ala nyembah ora nganggo duit, ora ngomong. Amplope kedah kandel, Mbah. Nggih. Pripun niku, Mbah? Wong wani nampa kudu wani ndongakake. Nek ora wani ndongakake aja nampa. Tidak mudah. Mula imbal balik manunggaling kawula. Lah pripun terus, Mbah? Kados sak mangke niku tiang-tiang niku nek diundang terus ngamplopi lek mboten wonten amplope, mboten purun, niku pripun terus? Lah niku monggo mula rung ting ilmu sejati. Cuma wis mati nengke wae. Itu leluhure kula jenengan ya. Leluhure jenengan Rama Ibu. Nggih. Eyang-eyange Mbah Buyut. Sak pitu-pitu. Kita hargai. Anane ibu saka simbah. Anane Simbah. jenengan saka ibu Rama. Kita hargai, jangan dilupakan. Mula roh suci ki didongake ora dikai dhuwit. Mula tak aturke nganggo kembang kuwi gondo arum pangucapne bener donga sing pas. Dalem ing weling ayo-ayo do dilakoni. Aja sok ngadu halah ngersula. Sambat. Tansah sabar tawakal. Sebab niki tuntunan manunggaling raga nyawa sukma rasa karsa. Ana keparinge Kang Maha Kuwasa sak pinuwunku kinabulan ciptaku dadi pangucap dumadi. Kun fayakun. Niku saged gangsal niku mulai nyawa raga sukma rasa karsa niku nggih. Ha nggih. Kersane selaras serasi saged dados sabda dadi niku pripun sabda niku, Mas? Hati-hati. Hati-hati. Diresapi dirasakan. Mula pangucap saka awake dhewe. Saking rati. Lho, ana wong bakul. Tidak ada unsur kesengajaan. Jenengan terus liwat. Mandi laris, Bu. Jawabe sing dodol piye? Pengestunipun. Dungake laris, mandi laris, Bu, pengestunipun. Tur mau rung wonten wong tuku. Mau ana wong tuku wong 5 jenengan liwat takon ngoten, mandi laris, Bu. Sepi, sepi tengan saka iki. Lho, ning dalem sapa lho niki? Hati-hati niki. Terus nek kula nyimpulaken keterangan saking jenengan wau menungso niku kedahe syukur kali sabar niku kan. Kuncine niku kali. Kunci sabar. Tansah bersyukur. Nggih, kali niku Mbah nggih. Sabar kali syukur. Nggih. Anjur sing pengok urip kuwi nyuwun ngapura ora nyuwun pitulung. Wis. Nah, sini arep dadi pangkat napa-napa monggo mawon. Pitulung Gusti ora gampang ya dadi pangkat iki. Mula tak aturke Ratu Sarate Pitu, memimpin adalah menderita. Nggih nek ningali niku pemimpin niku asline pelayan, Mbah, nggih. Sejatine.
Nah, ini uga-uga do menggunakan kekuasaan. Ini monggo. Dunia digelar garek milih. Eling. Sopo gawe nganggo nandur ngunduh. Abot lho niki. Nggih, nggih. Niki ora iso dilaki sapa gawe nganggo nandur bakal ngunduh. Arep dadi ngunduh kebahagiaan ya nganggo pemimpin yang benar to. Nggih, nggih. Terus napa mawon ingkang dilampahi tiyang-tiyang niku mangke nggih sami sedaya niku nggih ngunduh wong pakartine dhewe-dhewe ngoten Bang. Sakniki dalem sewu. Ora usah mikirke sapa-sapa. Kita sendiri dulu. Nggih. Jalankan kebaikan, kebenaran, kesabaran niki diparingke kaya jenengan paringke para putra mangke tekan anak putu. Bendo dituntun. Nek kula jenengan mikirke kono-kono, mikirke awake dhewe ra iso ya. Nek pun jenengan niku cara dadi kok dadi kepenak dadi tunan yang benar kok ora do ditiru. Mula kon jenengan iki mangke ra ditiru anak putu to. Mula temurun. Nggih. Mbah, singen sanjange jenengan nate sinau teng Adiluhung singen nggih sanjange jenengan saged diceritakaken, Mbah. Kula ora wantun maupun drek kono dhewe kajenge. Oh, ngoten. Ngoten. Mula dalem iki sok judhek ya. Nggih. Nggih, nggih. Nun sewu sok judhek. Aku ki apa? Aku ki menungso biasa. Kok do tekan kene? Kok do takon? Saya manusia biasa. Mboten aku wong ampuh, mboten. Semoga perjalanan utawa atur kula pelampah kula niki saka ridhane Gusti Allah. Mula ridho karo ijabah beda. Nek ridho mesti bener, nek ijabah rung mesti bener. Malingnya dijabahi. Nggih. Lek nglakoni 40 dina poso jenggrik, mugi-mugi lek kula nyolong tentuban ampun nganti konangan piyayine turung nglimpus. Nyuwun slamet nggih. Dijabahi. Ning dalam sewu sapa gawe nganggo nandur ngunduh. Mundur. Seneng ngurusui sesuk nek kerusuhan aja kaget. Iki mesti bakal ngalami. Ayo nek awake dhewe kuat nek anak putu sing kerusuhan. Wis dadi kunang kubur do tunggrek-gunggrek. Nggih mboten? Nggih, nggih. Ngopo? Terus kadose sejatose menungso niku kan gadahi tugase piyambak niki Mbah nggih. Ha nggih. Nggih. Ning tugase dhewe-dhewe ning sejatine karep ki manunggal kudu ming nang siji nyeweji. Tindakan yang benar dan pun gampangane ming niku. Nah, kadang nafsune beda-beda ya bubrah. Nah, teng Indonesia ini kan nggih kathah to, Pak. Teng Indonesia kan kathah agama nggih. Nggih. Wonten Islam, wonten Kristen, Hindu, Buddha Kristen. nggih. Warnane kathah kali nggih kepercayaan ngoten niku. Kados ngoten kan nggih mboten asal rebut bener to, Mbah. Sedaya kan nggih peparingi Gusti to. Mula jagat dalem sewu matur to, kembang mawar warna-warna. Terus menawi wonten tiyang ngrumangsani nek agemane piyambak niku paling bener niku pripun terus, Mbah? Ndak ada. Mboten wonten manungsa sing bener. Titah niku mesti mula manungsa ngongso kan dosa, tidak merasakan. Mboten ngrumangsani agamane niku sing paling bener niku. Agamane sanes Nek dalem ora wani ngakoni agem sing paling bener. Semoga menamung
Dalam sewu mugi-mugi Gusti Allah lakon kula kepercayaan kula agama kula paringane pitulunge Gusti Allah nganggo dalan sing bener sing kula nggo. Adene jenengan nganggo Hindu Buddha muga-muga yen jenengan menurut petunjuk ilahi. Kudune ngoten, mula manunggal sing jenengan agem monggo sing tak nggo dhewe. Saling menghormati. Ampun seneng nyalahke liyan. Saling menghargai. Kita hidup selalu salah kok nyalahke. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taflana wa bal khairi wa bal barokati wa bal nikmati wa bal rezeki wa bal kuwati wa bal sihati wa bal salamati wa bal ngafiati wa bal janati. Allahumma ngafina min kulli bala'i dunya wa akhirati wa srifna bihaqil qur'ani azim nabiyil karim sarot dunya wa sarol akhirati ghafaru lahum birahmatika ya arhamar rahimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah, la ilaha illallah yakinan billah, la ilaha illallah amantu billah, la ilaha illallah amanatan billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah imanan wa tadiskon, la ilaha illallah talatufan warijekon, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin, wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam amin. Berkat rahmat kuasa Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma wal muslimina amin. Ya Allah, paringana pitedah ya Allah. Manunggaling raga nyawa sukma rasa karsa ana keparengi Kang Maha Kuwasa sak pinuwunku kinabulan ciptaku dadi pangucap dumadi sugih slamet sugih rezeki paringana pitedah karahayon karaharjan kamulyan lahir batin amin ya Allah. Duh Gusti Allah ya pitedah salam ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah. Pun ngobrol-ngobrol mawon. Nggih, sampun. Nggih. Sampun rampung, Pak.